wis wancine tansah dielingke wis wancine padha nindakake atemus kumandang wayahe sip dawuhe pangeran salat dadi cagake agama limang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumanina luwih sampurna yen berjamaah wis wancine tansah dielingke wis wancine padha nindakake adat wis kumandang wayahe sembahyang netepi wajib dawuhe pangeran salat dadi cagake agama lima waktu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumanina luwih sampurna yen berjamaah luar lan asar salat sayekti ngatake sembrono iku perintah